Kopi, Mbak. Korsim kok watos tenan kaya atiku ditinggal bojoku wae. Lho, rene ngopi apa curhat, Mbah? Sik ngopi ya tak gawekno, sik curhat ya tak rungokno. Kopi pahit, Mbak. Ben urip krasa manis nek ana sing ngeterno. Wong liyane kok ngono wae. Ngopi. Ngopi. Ta mikir, beras entek. Token listrik wis bengak-bengok. Tatit, tatit, tatit. Poh dolanane anake. Sabar to, Bu. Rezeki kuwi wis enek sing ngatur. Dadi tugasnya awak dhewe karek nampani. Hah? Pancen tenan, Pak. Sing dhuwur ki wis ngekeki dalan. Nanging awakmu ki kakean alesan kok. Sing dandan kurungan, sing apa? Wong lanang kok ora bejaji blas. Kono lho ndang golek-golek penggawean. Lah iki lho kopiku entek, Bu. Masa ora mbok gawekno neh. Ra gedeg. Empak gak wis. Pegel aku. Wong mbok jak urip melarat teh. Sesuk aku pe daftar TKW, Pak. Hah? Kuwi tenan, Bu. Kowe ape budal nang luar negeri. Yo. Lah terus sapa sing gawekno aku kopi? Nek kowe budal nang luar negeri. Sanem to kuwi. Ben rohno kowe, ben golek-golek dhewe. Iki le, Pak. Wacanan iki ndang wasi. Ki ulan ngarep aku budal kuwi, Pak. Iki formulire. Monggo, Mbah. Wis tuwek ngono kok genit. Ati tuwek tapi untune ora tuwek, Mbah. Alon-alon kopine ya diseruput sik to. Cangkeme Mbah. Urip kuwi kudu seimbang, Mbah. Kaya kopi, enek pahite, enek legine. Iya, Teh. Kopiku kira dikek gula to piye kok iso nemen pahit iki. Jak bakule iki kalen to piye. Ala-ala, Mbah, Mbah kopi urung bayar kok njaluk manis. Gulane iki ya tuku, Mbah. Piye to? Mbah, dadi wong tuwa iku kudu dadi panutan, aja pencilaan ae. Aku pencilaan piye to? Wong aku ngene ya ben ora kolesterol. Delok to, wetengmu iku saiki wis maju dhisiki. Mbah, weteng ini iki tandane kemakmuran. Alah, makmur ngarep, melarat burite. Aku dadi RT kudu tanggung jawab to, Mbah, marang wargane. Nek masalah iki diselesaikan nanti apik. Ngono to, Teh. Aku laporan gendengku bocor ya kok mokon sabar wae. Sabar kuwi adalah kunci, Mbah. Lah kunci kuwi ilang to, Teh. Mangkana gendengku sek bocor wae. Ki apa ya sing kurang maneh? Bu, mosok kowe ya ape budal tenan, Bu? Gak iya iki. Lah nek kowe budal sing ngombahi kelambiku sapa? Heleh. Wong kok manja. Gombal yo mbani les-les nggae sikilem ngono. Terus sing gawene kopi aku saben esuk sapa terusan? Nggae kopi dhewe kono omah.
Sesuk ki aku ki lunga, Pak. Golek duit, tugasem ning omah ki, Pak. Somben ki omah iki le bangun sing luwih apik. Kowe ben ulane tak kirimi duit. Pokok aku ngeroi dadi omah kudu apik. Moh aku omah gedhek koyo ngene ne. Yes. Berarti sesuk aku bebas. Gak ono maneh sing gugah aku saben isuk. Bah turu kumbangkom, bah arep jungkir walik. Aku bebas. Pak, aku pamit yo, Pak yo. Kae lho, Pak, travel Kang Paidi wis ngenteni ning ngarep omah. Kowe aja lali mangan. Awake dijogo yo, Pak yo. Iya, Bu. Menak kono yo sing hati-hati. Aja lali kirim duit. Aja lali kirim kabar. Iya. Yes. Aku bebas. Saiki aku apa-apa sak karepku dhewe. Oleh kiriman duit, tapi aku iso glimbang-glimbung. Iya, jam 11. Urip lah kok penak ngene, jam 11 lagi tangi. Ini kira anak sing ngeridu. Aduh, weteng kok lau wesunya caca. Tiba ayo kerasa ini. Yang mene rong mangan. Aduh, enak-enak banyu tok. Rokok ya sisane wingi. Gak apa-apa. Kau ngecos pisan. Ya iki lho sing jenenge urip. Ra enak yang gambreng sing biasane ngeridu wong turu. Urip songo ya ngene iki jenenge. Penak era karuan. Tapi weteng ya rada lesu ya. Karena panganan popo enak banyu tok cek. Serap apa wis. Apa iki? Cocok tenan iki. Oleh transferan kanggo yang gambreng. Wis, sesuk tak gawe poya-poya